dari pemerintah Kota Blitar kepada Kanjeng Raden Arya Tumenggung Gunawinerno Abah Kirun. Mohon izin. Baik ya, ini cenderamata dari pemerintah Kota Blitar yang diserahkan oleh Bapak Wali Kota Blitar kepada Abah Kirun. Ini adalah Alhamdulillah. Ini adalah khasnya Kota Blitar, yaitu patung Bung Karno yang diserahkan oleh pemerintah Kota Blitar. Foto bersama terlebih dahulu, mohon izin Bapak Wali Kota Blitar bersama dengan Abah Kirun. Jempolnya Pak. Terima kasih Bapak Wali Kota Blitar, kami persilahkan untuk kembali ke tempat. Sementara kita ini sudah menunggu ya Bapak Ibu yang sudah tidak sabar untuk mengikuti tausiah di sore hari ini. Silaturahmi budaya ya. Baik, mari kita ikuti bersama silaturahmi budaya Kanjeng Raden Arya Tumenggung Gunawinerno Abah Kirun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Barokah Allahumma. Monggo sareng kula. Mas, tolong jangan dikasih ekonya dihilangkan. Monggo sareng kula. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'man maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wakil, ni'man maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wakil, ni'man maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwata illa billah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Minal aidin mohon maaf sing jaluk sepuro ki halal, sing jaluk sepuro halal, sing weni pangapura halal, sing weni pangapura halal, sing jaluk sepuro halal, sing weni pangapura halal, akhire halal bi lebur dosane, lebur kaluputane, kembali ke fitrah, insya Allah
ketemu Ramadan berikutnya, panjang umur, murah rezeki, Allahumma Allahumma amin. Sluman slumun, sluman slumun, wolo wolo, becik ketitik, demit randulit, tombo teko lara. Duh kowe kok apal ki sing marai iso. Kirun. Kowe ki rene pengajian kok ndelok kirun. Sluman slumun, wolo wolo, demit randulit, becik ketitik, tombo teko lara. Lho kowe kok apal ki sing marai sapa? Aku rong lair iki wis enak. Kirun rong lair. Bapak Wali Kota Pak Santoso rong lair. Pak Wali Kota, Pak Bawali, Pak Wakil Wali Kota rong lair, Pak Sekda rong lair, Pak Dandim rong lair, Pak Ketua DPRD rong lair, Bulurah pemeneh camat dan Ramil jek nom-nom rong lair. Tembung iki wis ana. Tembung iki wis ana. Lho kok iso lestari nganti saprene? Sing marai sapa? Kirun. Kula niku ten Jawa, mulai Jawa Tengah, Jawa Timur, pucuke Jawa Timur Banyuwangi, ngantos pucuke Jawa Tengah Cilacap, Gandrung Mangu, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, luar Jawa, ngantos anak-anak kula sing ten Hong Kong, sing ten Taiwan, ten Cina, ten Korea. Lho, neng kono ana wong Jawa, neng kono mesti ana sing ngapal tembung tombo teko lara, sluman slumun, wolo wolo. Lho kok apal kuwi lho, kuwi jane biyen karepe piye? Sami halal bihalal niki wong Arab ya ora duwe, napa melih wong dudu bangsa Indonesia. Malaysia, Brunei Darussalam, sak kiwa tengene negara Indonesia niki sakniki menirukan, saiki mencontoh adanya halal bihalal. Biyen ora ono. Neng Arab bar salat Id ya wis, bar takbiran ya wis. Ning nek wong Jawa, khususé wong Indonesia, nek halal bihalal mesti tetep ana apa meneh Idul Fitri, arep poso megengan. Nggih napa nggih? Gawe apem. Kowe yo ngerti karepe. Kene ya jek enek wong gawe apem. Mriki ya jek enek wong gawe apem. Nek bayi lahir ke ya gawe weliwel.
enek lanjutkan. Oke? Lho kowe gawe yo ngerti karepe. Ngertine ya dienggo slametan. Lho kok nek lebaran entuk 7 dina kaya gawe kupat, kok gawe lepet. Mriki nggih enek wong gawe kupat. Jek gawe lepet. Lho kowe yo ngerti karepe kok kupat dibuntel janur kok gak dibuntel terpal kowe ngerti. Lho niku enten karepe. Mbah-mbah riyen Jeng Sunan Giri, Sunan Ngampel, Sunan Muria, Sunan Kudus, Sunan Bonang, Sunan Gunung Jati, Sunan Kalijogo, Sunan Muria, Sunan Derajat ingkang babat Islam sing babat Islam wonten negara Jawa ten Nusantara niki ngerti nek ilate wong Jawa kuwi dikon maca Arab, dikon maca Al-Qur'an, makrot tajwide mesti gak kecekel. Mula timbang angel-angel karo mbah-mbah wali biyen diweni filsafat, diweni sasmita, diweni tenger wujud panganan. Nek arep poso malam 21, malam 27, malam 20, malam 29 ditengeri slametan wujude apem ndongakne para leluhur sing wis meninggal, sing wis seda supaya diapura Allah Ta'ala, lepas parane padang dalane, diapura dosane, swarga papane, husnul khotimah derajate. Allahumma Allahumma lho kok apem tengere iki kok slametane wong mati iki kok apem. Nek bayi lahir kok iwel-iwel kuwi karepe piye? Delok jajalan sok benju bu sing rawuh kabeh bayi lahir slametana apem ora geger sing rewangi goblok kabeh bayi lahir kok dislameti apem padha karo wong mati kok dislameti iwel-iwel. Wong mati gekno iwel-iwel geger panggonane iki wis diwi-diwi. Biyen ra iso fa'fumana irhamna ya arhamna rahimin fa'fumana irhamna ya arhamna rahimin ora iso fa'fumana dadine apem. Nggo dikir carane ilate ora iso fa'fungana dadine apem. Lah nek bayi kok iwel-iwel kuwi ya dijalukne kekuatan Allah Ta'ala, dijalukne kekuatan wong lorone, wali walidaya, Allahumma firli wali walidaya, gak iso wali walidaya dadine iwel. Paham? Paham? Dadine iwel. Iki kok mulai ditekoni tanggane kira dek iki ngoceh apa? Iwel-iwel. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, semono uga lho kok iso ditengeri lepet karo kupat.
nek kupat isine beras, nek lepet isine ketan, walien. Gawe kupat isine ana ketan, geger. Wong pawon dianggit wong goblok kabeh ra iso masak. Gawe lepet kok diseni beras, dadine ora lepet Nogosari. Mula beda-beda. Lepet niku ngaku luput, lepet ki mesti bentuke rak dawa ngoten niku ta. Nggih napa nggih? Lontong lho lontong. Lontong ki rak bentuke dawa ngono ta. Nek kupat bentuke rak nyemunuk ngono ta. Lah kupat kok dibuntel janur. Kupat dibuntel janur, lontong niku kalih lepet dijajarke. Lepet ngaku luput. Lepet luput, kupat ngaku lepat. Buntele janur sapa sing wis ngaku lepat, ngaku luput. Dibuntel janur jangki janah nur ki cahaya. Sapa sing wis gelem njaluk sepura, sapa sing wis ngaku luput entuk cahayane surga, bersinar kembali ke fitrah. Allahumma amin. Bar kuwi lontong olone kotong. Iki gaya ana yaene lagi ngerti iki lah. Olone kotong, olone kotong. Lontong kok digawe dawa, nek kupat kok digawe bunder nyemunuk. Niku karepe wateke wong lanang karo wong wedok. Nek wong lanang ya lucu kaya lontong kuwi. Nek wong wedok ya jemunuk kaya kupat kuwi. Ngono. Donya iki isine ya mung lontong karo kupat kuwi. Lontong kaya wong lanang dawa njlujur, kupat jemunuk ngono kuwi. Ning kupat ora iso dipangan utuhan. Jajal sampai mangan kupat utuhan nyengkal. Lah isone dipangan kupat kuwi disigat tengah melekat. Astagfirullah. Ya kuwi wateke wong wedok, wateke wong wedok. Sholatullah salam ala toha, sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawasana wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alifat ria Allah. Ana kembang-kembange menur sing hadir padha bersyukur. Insyaallah bareng Pak Santoso tetap jujur, Kota Blitar tansaya makmur. Rasa tantung maune rahasia. Ana kembang rasa tantung ki desa kita lalu. Ana gedang-gedange kak kepok halal bihalal kok desa saya suwi ora enek sing kapok, rezekine lak saya nampa.
Sholatullah banter gekku di banter ini. Ana kembang-kembang kenongo bisa klampok lak tambah mulya goceki 5 wektu wis dilakonono besok bareng munggah suwarga amin. Ana kembang-kembange opo ana kembang-kembange turi bisa klampok lak sregep ngaji sholawat kunjuk Kanjeng Nabi. Pak Santoso wali kota sumben lak tetep dadi sholatullah salam kowe karek guyu irungku panas goblok. Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Sekdes, Pak Camat, jujur mawon para tokoh masyarakat desa Lampok, aku rene iki ketun menyesal. Sumpah getun kemurahan lah ngerti wali kota teko ya tak giat nih tapi ya Lurahan Lampok nanggap piron wali kota gak tahu bilas nyapa we keplok ya dongane Pak Santoso seger waras sehat walafiat wali kota maneh kowe gelem wayah magrib pojok ning Tegalan menyang kali nyangking timbo mumpung seurip nanggap dagelan insyaallah munggah swarga guyon Pak wali kota guyon. Alhamdulillah. Jadi maupun bel-belan kali kula guyon. Kula niki bolone Pak Pangdam, bolone Pak Kasdam, Pak Pi, bolone Danrenku, Pak Dandim, bolo plek. 5 Oktober niki hari TNI. Mengke Pak Dandim rencana nggih badhe ngundang kula ning mriku pun pindah. Dadi ya ora sida. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku sedaya zaman kuno. Kenapa kok Kirun ngomong ini? Masalahe saya modern, era milenial, era digital, Indonesia semakin maju. Ternyata tidak terkikis budaya halal bihalal sing enek ya ning Indonesia. Napa mboten syukur awake dhewe? Ayo Indonesia halal bihalal ayem tentrem aman. Melumpuk wong sakmene kae Indonesia aman. Arep manakipan aman. Arep yasinan aman. Arep istighosah
aman, arep wayang kulit aman, arep ketoprak aman, arep campur sari aman, arep orkes Melayu nyu papala palapa aman. Gawe apa acara ae melumpuk 2.000 wong, 10.000 orang hadir di lapangan, hadir di stadion, semuanya aman, kabeh aman. Itu hanya terjadi di Alhamdulillah. Bayangno halal bihalal ini nang Suriah apa nang Ukraina ngono apa nang Sudan nang kono arep nglumpuk wong 7 rawani negara konflik monggo padha islami gegeran wong 7 mlumpuk rawani, wong 8 mlumpuk rawani, sampai ulama-ulama besar saking negari Timur Tengah bodoh teko ning Indonesia berguru wonten Habib Lutfi Yahya Pekalongan, Habib Umar Muntahar Semarang, berguru wonten Lirboyo, berguru wonten Blok Agung, berguru wonten Tulungagung, berguru wonten Blitar. Ulama-ulama dari Timur Tengah berguru ke Indonesia. Kenapa? Indonesia begitu banyak sukunya, begitu banyak bahasanya, kok bisa adem, tentrem, ayem, damai. Wong kono negara kono sekolah rene karena orang Indonesia satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Indonesia berpegang teguh pada Pancasila. NKRI harga Pak tentarane, Pak TNI ini bersatu, Pak polisi ini bersatu, partai ini bersatu, DPR bersatu, masyarakat guyub rukun hanya menjaga bagaimana Indonesia dan bagaimana wilayahnya iso ayem tentrem adem. Itulah Indonesia. Ngene iki pomoning Suriah kakek diumumne. Selanjutnya Kirun Maido Kasana lagi lungguh bom ledos tawur gosok. Mula alhamdulillah jadi wong Indo sing padha seneng sholawat, uripe kabeh padha berkat. Ayo dulur padha sholawat, selamat dunya selamat akhirat. Sholawat, ayo sholawat, Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, malaikat wae sholawat. NKRI sholawat sampai mati, bertobat sebelum mati. Ayo dulur podo bersatu, apa maneh ngadepi pemilu. Ora usah geger, ora usah padu, Indonesia supaya maju. Bareng-bareng padha sholawat, pemilu 2020
ora tak kono. Ayo dulur padha bersyukur pemilu 2024 karo tangga padha akur bareng-bareng supaya makmur. Sholawat Gusti Allah wae, sholawat malaikat wae, NKRI sholawat sampai bertobat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus kula ngomong wau tombo teko lara sluman slumun wala-wala becik ketitik demit randulit sluman slumun kuwi ya donga dulur. Kula ngaji ten Gus Muafik, ngaji dumateng Yai Abdurrahman Wahid Gus Dur, ngaji dumateng guru-guru sepuh. Kula tekonke, saya tanyakan kenapa kok ada tembung-tembung niki. Jebul niku kaitane kali mbah-mbah biyen. Lambene wong Indonesia, lambene wong Jawa, iki makrot tajwide urung kecekel. Arep muni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad urung iso dadine suluman sulumun mandi apa mandi suluman sulumun ora iso maca la haula wala quwata isone wala-wala piye niki kok iso gathuk ngono kuwi biyen la haula wala quwata ora iso ya wala-wala kuwata ora iso ndonga apa-apa ilat Jawa tombo teka lara mari tur penyakite ora kaya saiki. Cilian kula kalian Pak Wali menika Pak Santoso menika penyakit ki ora saiki kok enak sing asam lambung asam urat kolesterol apa neh kuwi kencing manis darah tinggi stroke biyen ra enak apa meneh wong wedok kok saiki bayi lahir kok sesar di bedel itu biyen ra enak bayi gedhi sungsang karku gelem yo lewat dalanmu kuwi ra gelem yo lewat kono ya slameti wong biyen mbah-mbah biyen ora enak kok operasi sesar ngampek dipiye jere bayine ngene mbah biyen ora enak bayine gedhe ya karepmu sungsang ya karepmu dalane ya kuwi gelem ya metu kono ora gelem metu karepmu ora karepmu ngono ya lahir sama padha cilikan kula penyakit ki paling-paling gede penyakit kok murah-murah kadasen beleken apa tapi penyakit kok biyen mudun weteng mencret jupukne dong jambu dikemah dilolohne mencrete mampet adem panas parut ke kunir diweni madu diombeke adem anyang-anyangan anyang-anyangan obatnya apa? Jempolane ditaleni hubungannya apa? Karet
jempolan karo anyang-anyang. Lho ngono ya tamba teka lara. Ya nek wong lanang naleni jempolan anyang-anyang iki padha karo naleni ngonoane kuwi. Mergo bentuke ya padha ditaleni terus mampet wong lanang naleni jempolan padha karo naleni kuwi. Bareng wong wedok kok melok naleni sing mok taleni apamu? Beleken. Penyakit belek niku rumiyin mripate seminggu bloboke ora iso diklentek. Lho lek lentek ya trima karo lho ya berarti nglakoni hubungane apa ya iso karo belek anget-anget panas pesin-pesin. Wong lentek kaya mari tamba teka lara lunga. Mulane aja padha nglaleke nalurine wong tuwa. Nggih napa nggih? Bayi lahir ya jek sepasaran. Ya jek selamatan selapanan. 78 setahunan sik ana lanjutkan. Wong mati ya jek 3 dina 7 dina 40 satu se pendak siji pendak pindho nyewu jek enek lanjutkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora iso ilang dalane sing ning lapangan mengelek. Sambutane ketua mau besok nang gaya acara ben gak ning lapangan nang dalan ngene iki dalan sing menuju lapangan mengelek nemen Pak Santoso lanjutkan. Ora apik kok manut kirone wis to aku ya dudu wong kene. Tapi nek enek sing apik kan mesti tak dukung nggih napa nggih? Alhamdulillah. Wis ya, wis sore. Terus kingko magrib laren awit neh gelem. Khusus wong wedok. Sampai jam 1 kuat. Jam 2 kuat. Wong wedok jam 3 kuat. Wong lanang gak kuat. Kowe karek kuat-kuat ning isor. Wah. Sing nang dhuwur tele-tele. Ya Mas Garuda. Kuwi dijak malah minggat ya. Allahumma sholli wa sallim ala dapet nih tau. Oh timpung itu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada zaman bismillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin Allahumma sholli ala Muhammad. Beringas-beringis. Mungkin selawatan oleh malah deden manuk.
Solawatan niku disambi napa mawon niku oke, Mbak. Ya Termasuk memang ibadah. barokah kok. Lah nggih. Lanjut aja. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin adana ma fi billahi salatan kita wami murtilari. Pripun lah? Ado-ado kok Medion kok teko kene mung ngene. Lah pripun iki? Salam sih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki rasane Pak Kapolsek. Matur pripun? Dirasani pripun? Kok mampir ning kantor Polsek. Matur nuwun Pak Kapolsek. Arep diweni klambi. Klambi napa boten? Orangnya tulisannya tahanan Polsek. Lah kula dikira copet napa pripun? Memang saya mulai seneng wae. Remangnya aku nak salin bodo. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe ra kucuk. Pripun? Lah kok waalaikumsalam itu. Lah jenengan sering dawuh uluk salam iki hukume ngene, wong jawab salam hukume ngene. Ya iya, sing uluk salam ki sunah, sing jawab ku wajib. Lah minangka umat Islam niku wajib kalih sunah didhisikke sing pundi? Dhisikne wajib. Lah nggih. Waalaikumsalam. Pripun ya? Cara nuturi wong nu musuh kowe iki kodrok tenan. Lah wong hukum wajib sunah kok Benten lebokne kono, manggone ya beda-beda. benten. Ngono, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Tarik sus. Wayahe. Yang musuh dangdut dulu. Wayahe ngaos ngoten lho, Mbak. Tarik sis, alhamdulillah. Kowe canom. Bocah enom, Mbak. Canom kudu ditanggung jawab bagaimana pemuda desa, pemuda harapan bangsa tampil ke depan untuk jadi pelopor kesatuan dan persatuan. Karena masa depan bangsa ada di pundak para pemuda-pemudi Indonesia. Lah. Merdeka. Ya, harus apalagi menjelang 2024 Ya. harus semangat pesta demokrasi, kita song-song dengan semangat bergembira, semangat kesatuan dan persatuan. Iya. Merdeka. Maju tak gentar, membela yang bayar, membela yang benar, Mangsa. membela yang benar, Pak. Ayo tampil suaramu. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nyanyi napa niki? Aku anu solawatan kanggo para sepuh. Nyanyi para Dandang gula sing Islam. sing Islami. Bismillahirrahmanirrahim. Mamerni untumu pucet. Untuk nggih pucet putih, masa nggih untuk abang malah kaya godhong jati. Bismillahirrahmanirrahim. Ben selamat yuk. Mulane bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Rukun Islam kang lima puniki pripun Sing qasidah mau suarane wis ngono kuwi. Wis apik-apik tampil dengan suara beda. mas-mase wae Wis kowe gawe suara. Nyapa kowe? suwatene ben beda gak koyo mase guri mau. Bismillahirrahmanirrahim. Ratu enggak sithik Mas. Rukun Islam
amber. Nek dikeploki kados manuk doro. Nggih masyhur mawon. Kang lima puniki Kang lima puniki Ngenteni to. Pripun to, Pak? wong sing kono ki salah pengen ngrungokke. Lah jenengan Aduh kok kliwat. lah nembe kerasa. None. Kere. Karo ngadeg ya iso karo ngadeg. Cengkoke ben kados sinden. Karo ngadeg ya iso swara cilik. Saged Carane nak lenggah kok kan kados sinden wayang. Ah. Lenggahe kudune ngeten iki sebabe napa? Apa? Dalan angin diganjel tungkak. Angine mboten brobos watene cilik. Nak kalih ngadeg kaya sinden campur sari. Piye? Dikempit. Sing penting rapet, Mbak. Nggih ta, cilik ta. Ambulan panjenengan iki dolanan niku Lagune arek saiki nadane apa? nadene AM Na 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 na. AM dudu hai iki lho Mas. AM Aminir. Kamu dikira anggur merah. Pun boten ngeten lah niku. Saiki apa? Sakniki ngeten kok. Salat. Boten. Apa? Luwih gedhe. Ini galon langsung. Dosa apa, Bu? Nggih boten pareng. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, ya salam. Dulu tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Hari ya. Ya salam. Ikan yang bola. Semoga. Ayo. Ya salam. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja.
Gue ninggali konco-konco. Nggih. Lagune Farel. Lagune Farel. Esen wong kok sepisan kan? Wong kok ngene ya. Wong kok ngene kok dibajing-bajing. Piye? Tapuk lambemu. Pripun? Delok suara penonton. Wong kok ngene. Wong kok ngene. Wong kok ngene kok dibanding. Saing-saingke yo mesti kalah. Monggo sedaya. Aku suara pojok kono sih. Yang pojok sana melu. Sarang-sarang deh. Wong kok ngene kok dibanding. Saing-saingke yo mesti kalah. Pojok kono. Sing pojok kono. Tak oya aku yo Oke, tarik ke ngarep. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke yo mesti kalah. tak oya aku yo ora mampu. Mongsaku aku malah suka teki. Apik lagumu iso gabungan. Kok sakit gabungan pripun? Jame mendekati maghrib. Nggih. Wis rampung nyuwun pangapura. Salam hormat, salam takdim, salam taklim kagem Bapak Wali Kota Kota Blitar Bapak Santoso, juga Pak Wakil Wali Kota, Pak Sekda, Sekdakot, juga Pak Dandin, juga dari jajaran kepolisian, Bapak Ketua DPRD Kota Blitar. Bismillahirrahmanirrahim, dengan semangat kesatuan dan persatuan untuk mempersatukan bangsa, kita song-song pesta demokrasi 2024 dengan semangat Indonesia kuat, Indonesia bermartabat. Alhamdulillah, nyono pangapunten ingkang agung. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi asani wa darati afatayati radal alamin. Ya ummilati jiwa karomi. Ya sangat dihalang mau izin Bapak. Mohon izin. Foto bersama dulu, Mas.
Nabi Muhammad.